Hak iya ning pertapan bakal pirangan tenang kowe Kakang Bajang.
menika namung singkot. Tenanipun kula menika Prabu Sindunegara saking Praja Tanjung Alas. Panjenengan sawan arek kesempatan untuk dinten. Ora kok ngono. Ngene iki lho. Ratu yo sing ngerti sapa. Iki yo ngono, Mas. Sing ku sing ndi? Aku ora wani to dhewe iki lho anak-anak. Ratu, kok sampean iki pangapuntenipun nggih. Nuwun, lamun kula menika mboten gadhah trapsura dumateng boten dados boyo pangapa awit kakang wis ageng boten pirsa. Bapak, pripun raning kakang wis ageng sampun kula asuraken nggih mila saking nika adanipun keparenga kula boyong sak menika. Saestu niku pakmu kok kowe ndek bojo ndok, ndek bojo undang gawekno putu panem aku. Sampe telepon iya. Wis saya pun sami iki. Boyong kita, ngomong lakoni tangan kalih. Sekalian yo kaki tanggung piye wae ki minangka jubune Sinuwun Prabu. Sindur. Iya. Kok tansah. Oh iya. Nek kangen mulih ya milih bapak ya, Dok. Rasa khawatir mesti aku bakal bisa. Iya. Kula titip kawan. Bakal tak eling-eling pawon iku. Kepareng kowe bapak. Monggo sembah derek monggo. Lho aja sekilan iki ampuh lho, Le. Ampuhe piye? Lah iku nek adimu diwori bojone ketoke kenek nek kaca sekilan. Sampeyan iki aji sekilan. Lho umpama duwene aji lebu sekilan. Umpama arep seneng-seneng karo bojo ya aja dicake. Ngono ya. Wis. Ya wis ayo. Ya saya katon-katon ayo. Sliramu goning bebrayan marang pun kakang wis sawetara suwi nanging durung pinaringan putra teng ing kono pun kakang ngupaya garwa mula kuwi ya
ing kalungguhan iki pun kakang wis ampun sisiat bocah saka pertama mawi ngaten kula dipun ayo Kang ya mergo besok lamun aku wis ora yuswa muda lengsereng keprabon ana ing Tanjung Anom kuwi rak ndak lintirke marang putraku mongko sliramu kelawan pun kakang durung keputra ya kula saged nampi Kang Mas Prabu sliramu utawa menika pundi sinten nek Kang Asman mengko kenalan sendiri ya iki tak jare bocah saka pertapan sandang pengantun kadis mekaten nanging menawi sampun wonten ing Tanjung Anom mestinipun rak ganti busana to Kang Mas Prabu mestine kaya ngono saiki kenalan dhisik ya kene sinten iki garwaku ayo do kenalan kene ayo kene kenalan Cetipun wano. Napa nadan? Sakit kan, Mas? piye kok tidak Sakit. sakit sih Niki sakit. oh siki lu ditambani ya sakit ya ora sempat ya jeng iki yo ngono wong kenalan kok yo ora alon-alon kok Panjenengan menika dipun repet jek sakit. Ora kulino. Nek wong desa kuwi kulinane rak pergawe apa. Lagi kecekel ngono wis lara. ya ngene lho ya training ada ning rumah iki bakal dak jarko yen ana tuna bukape tak sila tata krama tak pasarke marang kuwi yen ana kurange busana tak pasarke karo ya sawetara ayo padha maju ya siram tak tinggal iki Oh, namung nyemangga mangke resmi. Dipun gendong. Dipun gendong. Boten kok dipun gendong. arep dibojo ayu kaya ngene aku Laporan yang dipun gendong. gendong arep apa Wong katen jenengan. Gendongnya mangan boten dados napa kok Kang Mas. Boten dados. Oh, kalau semanten kula jek dengan bon gendong. Kang Antos lho Kang Mas Prabu. Mas Prabu, sinungut. Iki sampean sing mikir. Kowe ora ngerti sapa sing kuat. Ora suwe aku bakal gawe jowo. Rasak kowe. Oh,
ngendhengake mring ciptaning ati kunjuk ingkang maha agung mandeng pucaking krana tansah ngampah hawa sanga tansah mugi-mugi kasembatan sedaya panyuwun
ngakarya jagat kae wis ijabahi. Ora suwe meneh kang sira bakal duweni turun utawa wiji. Perkarane niku boten ngaten, Bapak. Piye kok iso duwe anak? Mau gawe wae ora. Karo aku ki jajal umpama tak aku ki arep jajal karo wong liya ngono mbok menawa ya ta. Wong iki ora tau ya ora kok dadi anak niku piye coba? Ya, lho. Aku ora ana tembung sing ngene iki aku rada piye. Apa karo aku dhewe piye? Sampeyan niku kira-kira sampeyan ki sik kuat apa ora? Menyek tuwek-tuwek ngene iki tuweke aku. Saya tuwa saya kaku. Wes, sampeyan umpama iso, kasebatan menapa ingkang dados kekarepan kula. Sampeyan kula ganti. Tenan? Karepmu apa? Karepe kula niku to. Kang Mas Prabu Sindulakara niku ganti ganti. Eh? Nggih, kula niki dimati. Garwamu Sindulakara mundhut garwa anyar. Lho jane niki kula niki kirang menapa to, Bapak? Ayu nggih ayu, sembok nggih sembok lho. Kok tesih dilarani niku lho. Ayo kok banget sih. Pedingan menika nak sampun mangertosi. Loro larane wanita menika nek yen diwayung. Yen rina ditandingke rupa, yen bengi ditandingke rasa. Kula niki panas banget. Yang ngerti diwayo ya aja sok mayu lho ya. Lho sampean niku lho, kula mayon niku arep karo sampean niku nek sampean. Ayo iki aku mung guyon. Mengko gek temenan. Lho nek sampean niatan tenanan kula nggih kurang kok. Tenan kok. Ajake kok nyanyok. Lho, kula niki nyah-nyok. Nek nggih to. Lho kula wis dilarani kok. Apa iya? Nggih. Ya, wis aja kuwatir. Waton aku mbok gagehi apa penjaluk. Kula ingkang asma ora sampun. Oh, jenenge Adaning Rum. Kuwi bocah saka Karang Pradesan. Saiki wis kelakon bobot. Sampun. Iki Siti Kupini. Yen pancen Adaning Rum kae wis bobot. Tegese wis kandhut sipun nang Jabang. Besok babare sipun nang Jabang. Kuwi bakal genteni palungguhaning garwamu si Sindulakara. Kawis pun rak menika. Nanging menawi adang rirung menika sabar anggenipun ngandhut. Pun rak sabar anggenipun bapak. Ya bener. Aja semelar. Kumbini yen to kowe njaluk sing kaya ngono. Supaya pun nang Jabang kang dikandhut dening Adaning Rum. Ae wal sopan jane Adaning Rum. Aku sakut. Aduh, Bapak. Ya. Bakal tak lodro, tak tenung. Adaning Rum. Pancen mengatur. Siti Kumbini, aja lali lho ya. Janjimu. Sampeyan niku lho. Kula niki mboten badhe mbedani janji. Jaluk panjer mo. Sampeyan jaluk tak panjeri kok. Panjer ya sik ngono ning bumi. Lah kok mburi lho. Ayo nang buri-buri kono kene. Siti Kumbini, rewang-rewang ana aku memuji marang papasaring bumi. Prayangan panas pati. Gandruwo deke anakku jaluk. Koyo kabiasana. Kowe lumawat ing Tanjungano. Mlebu menyang guwa garwaning Adaning Rum. Lea
Bumbini, dene kok isih-isih. Ngaten kok benten raosipun nggih. Yo kae Bumbini. Kang bakal babarake utawa nyambarake. Adaning lo manggone ngandhut sipun nang jambang. Bakal lebur tanpa dadi. Oh ngaten matur sembah nuwun. Mula saka kuwi niki kowe ati bayung nang kandungan